super. Jadi jalan piye? Apa dorong no? Iya, Mbak. Lah pokak ora kok. Ayo. Ayo. Ora pokak. Wes. Iya. Piye teh kita? Ayo. Parom. Aku demangi didodok-dodok ya, tak kira iki digangkon opo. Mbok kon ngene tok. Iya. Mbok kon nyoteng nok, Mas. Lah lali go tripet terus dong yo. Iya. Oh ijo, tak cepat ya opo karo tripet iki satro. Lah iya. Kene ora bisa ndak. Ya wis nang ngono-nya. Wis ya. Ya tak meneh. Eh gabut ora, Lur? Gabut ora? Gabut ae, Bos. Telepon Pak Mus kan. Ndang opo sing kepo? Jadi apa yang mereka tak video ni kene, tak tahu bro, telefon Pak Mus eh. Deh. Berdering. Halo. Halo. Walah. Kok klimis, bajani men kowe. Ya ya no, Bos. Ini kan malam Jumat, Bos. Sunah Rasul. Apa mbok samplokno pitik? Bis sehat keadaannya. Ya alhamdulillah ya sehat. Mangan Bos, mangan iku liyo aku kalau. Cendoknya kalau tangan Bos pulih kok. Mangan apa Bos? Mangan apa? Mbeki lo. Ayam. Wih, kit nganu chicken wi, chicken karo saos. Pitae mbok saosnya ora pren. Di pren, Pak. Aku ning ngene iki aku mangan pitae kan ngeteni pitae kepindes. Lambe nem bobrok. Mangane kuli. Mesti kuli ya ibu gue sasaran nih. Lah yo. Lah aku melo harian kantor ki mau mulai sore malah. Udan. Kowe gak mangkling karo aku. Aku sakit duwe gitar. Gitar e kanca nemu ya OMB, MB model. Lah aku lagi menciptakan beberapa lagu, geng. Wih, Dian. Kau penyelip Deni Caknan, gue. Nah, iya Deni Caknan, gue, Pak. Oke, okay, Deni Caknan, ora. Pak. Deni Ramto. Mangan, aku. Mangan, yo. Yo, entah, mangan. Duh, nek kene kene yo urung, tapi jek tak empet. Dar. Baiki. Apa aku jalan-jalan terus ini bujurem, mlebu-mlebu YouTube, ini bujurem, oke, cemburu, Dar. Mangan pite kok kecape kok kene randu? Lah. Pamer dikne, Bos. Piye? Lah yo. Dikecap-kecap opo padani yo ora enek reget ning lambe ora enek. Ora enek, lah yo. Apa kowe mau takok apa mau? Urung mangan, kok tak telepon leh nek mangan kok. Kowe mau takok apa? Bojoku kenapa? Ya ora tek. Angger cemburu ngopo wae. Aku biyen kan bojoku cemburu. Angger angger cemburu jenggengo. Ora. Lah maksud jenggengo apa? Kowe iki yo. Kowe iki yo sak usan iki basa. Jenggengo kok ora bau. Pucat sekarang. Status tuh kan TikTokan terus yo. Yeah. Jadi tak jajal, aku pun duet karo cewek ayu. Angit tuh sih pengen manas-manasin bujuku. Kono yo orang cemburu belas sih. Jadi bujuku cinta orang kan. Lah wong duet jajal aku nek wani. Metu karo cah wedok foto bareng ngono nek wani tenan nek yeah. Ditimpal kowe malah. Sing ditimpal malah kowe ra bojone. No, eh, halo-halo pemirsa, pemirsa iki padha kangen kowe iki. Halo, pemirsa. Aku 2 bulan lagi pulang. Ada bareng-bareng mantan sama Dimas sama Mandor. Suryo. Sama siapa? Pak Suryo. Saryo kok Pak Suryo, tak ganti saiki. Siapa jenenge? Saryo. Tempat swimming. Saryo kan tempat renang. Lah iya, renang. Sehat, nengono. Ya, alhamdulillah sehat. Aku wis
tanggulan lho, orang mulai ini ngumet ini pikirannya akeh. Yo, orang saya mulai jangkep-jangkep. Orang saya mulai jangkep-jangkep. Utang akeh yo jangkep-jangkep mulai. Yo ora, timbal bang iku. Iya, bener iku. Aku makan makan ayam ini orang mambu tekan koro. Ya iya, aja. Ya, ampun. Tak PC malah jablok malah bingung iku. Tahu ayam Kentucky tahu. Kentucky. Aku duwe sendal api. Mbok tuku ora? Sendalku aki. Ya sen. Wis tak isa. Ki lho. Kan mbok tuku ora aki krodok kandel ki. Sing wingi tipis. Terus saiki ndur. Neng dia tuku ngono kuwi. Lho. Aja sing warna putih ndur. Duh, warna putih iki ketok bersih jo, celononan pensil ireng, kaos ireng sendale putih. Ki lho, warna putih iku nek terus coy gambar ketok no, Dok. Lah nek bonggon nek bonggon nimpal teletong ya rusak. Oke, Mas Abi. Ya wis, Bos ya. Manajerku telepon. Wah, iya. Manajerku telepon. Mumpung sendal api, jare nenek kolam renange. Kita cek. Tapi di ireng, ireng, layak belakang, belajar ireng. Pinter, pinter gini, mateng. Cicilan lah. Aku betul dulu kau mana kecil lagi. Oke. Kecil lagi mesti gini bro. Ya berarti. Yo bareng. Yo bareng nih bro. Opa, mandi. Aku nyeker dulu. Kurang sendal. Bener ya. Dilipet. Enggak. Lo pakai. Ya lah. Ini celananya liper, muka medul. Mas kan ini besar. Eh? Ya, urung. Oh, tapi ngobrol aku ngambil. Duh, si ini bos. Ayo, ngobrol. Ayo, saya. Nah, ini deh. Itu apa SL? SL ini apa ya, bos? L kalau? L kalau B. Ini sholah. Lana SL itu loh. Swimming pool. Oh, iya. SL swimming pool. Wes, boh, sekali song, okay song, kaya pintu kan jauh ya cak? Iya, cak itu saya. Tu, boh, kalau sekali song tu, terus, boh, betul tak? Sihat, gratis. Yo, lagi pun Pak Dil, iki yang aku jauh es. Tapi kok kat film, eh? Cereng dua. Orang ini ya. Betul. Angel berapa nih SR, Bro? Terus ini dot general rent. Iya. Iya, biaya ini pakai paling ora iso langsung dhuwur. Kuwi lho. Nah. Itu. Yo. Yo. 5K ya yo. SR langsung. SR gak iso, Bos. Mulai kedhuwuren lho. Lipe iki paling mok teko 5 kan yo ora roh. Iya wis. 5K. Pitu lah. Engko lah mentok 5 kan lho. Iki ora iso. Coy, siji neh yo siji kene kok. Kok malah ndake kok piye? Mosok kene kudu nganu. Lho, iki lho ki medul e. Ki medul dor. Yo ora e. Iya. Munggah iki. Medul ning isor. Ngeyel. Cili. Yo. Tutup nih. Madrona dulu. Pitu. SR langsung. Iso. Apa loading ya? Oh alah. Kartu nung gue. Kartu nung sih. Iki. Tak gue bawa kartu nung. Biar cok. Sentuhkan kartu kemudian tekan nomor lantai. Di. Sentuh nol lagi. Kenapa? Yo. Sentuh nol. Oh. Oh, langsung jus. Jus ngeluder-ngeluder rasane. Ya ora roh kok, Bos. Lah iya lah kok. Dilarang mbadok duren karo rokok. Kenapa? Mubal. Iki tapi sing semprotan abang-abang geneng yo. Mbok sik. Ampar. Dadi nek kan kok kobongan iki langsung tak semprotno lho. Wedian. Soale ning proyekane ana yo. Makane kan. Ampar. Wah. Ya, cok kaget tau. Nemen to. Asal iki. Yo.
mohon keringkan badan. Ya, keringkan. Iya, lah. Sebelum memasuki lift. Langsung munggah. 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 Munggah itu loh, sebentar. Kok utang ini, Pak? Hah? Ini loh. Oh, kilo udah? Orang ini belum jeruk. Iya. Cok. Apa? Orang ini mau beri kok. Apa sih? Meh, ya kan baru udah. Walah. Nah, lu bro. Mana ini? Ini bro. Tapi telepora. Walah, ini outdoor, Dor. Outdoor ini luar gitu ya? Iya, kilo bro. Ini tak pora, wih. Wah, ternyata kilo ini bisa renang. Ya, tapi biar lampunya tidak petak. Nah, iya. Cok, lo. Apa? Kayak apa amblong ini? Ya, maksudnya, walah biut-biut ini lho bro. Kayak apa ampun jadi. Tapi biut dari kita dulu. Oh, oh suara ngapik dulu tidur. Suara ngapik ini. Tapi renak lampu ini kok. Tapi renak lampu ini. Tapi jenis bro. Iya bro. Kok tau ini? Mau putih lampu ini? Gak mau berenang lho. Kurang juga. Buka pengguna resepsionis ini. Lalu kabar mandi? Budi. Tak usah aku orang ini. Jadi tak ceklak no. Iya, iya. Mas amblor, amblor wajibur amblor lah naik uang kamar mandi bro. Kamar mandi bro. Iya kamar mandi masuk malam ini gimana kalau jejak ke Malang ya? Orang dong. Orang exit bro. Exit ya boy, keluar iya balik pak, ini apa gue nih? Terus itu mau ngejak main sini. Tapi wani jane aku. Yuk wani ki wani, tapi yuk piye lho. Bos meneh ku iso udan. Ayo, ane. Wis gak cocok. Panggone gak cocok. Kudune awan ki yo. Awan. Besok ae awan. Lah kene syuting ya, Bos. Iki pas syuting lah ya, syuting. Yo ora. Heeh. Ambrol lu. Jalan bar, iya layah-layah. Ki gue berjemur bos. Ki angger bar duron jemur. Gila. Terus dia renang. Jambut. Jika lo lampunya api ini bro. Iya. Pas orang duron mari. Tapi naik sore awan. Iso. Jelas api nol. Orang mungkin orang. Oh, berarti ini mentoknya SL tok ya. Iya lah, gini gini. Pengen nyantai nih kene. Sini kene. Rokokan nih kene rapopo. Rokokan nih kene. Nyantai gini nih kene. Ya ora. Kurang dhuwur kurang. Apa nih? Ganjelem. Ora. Santai lho, berarti ini pengen rokokan bro. Pengen nyantai menikmati hidup. Kayak wong-wong dulu lho dari sini ini. Kurang kurang apa? Maksudnya gue selandainya karena kurang usah kok rokok tak blok malah dipecoi uang gue malah rokoknya gue diblok, kita harus memberikan contoh yang baik. Gak iso? Gak iso lagi oleh kurang? Gue rokok rapopo gak apa-apa, tak patahin aja bro ya, kok tak lanjut orang itu renang terus itu apa namanya? Barokokan deh gak itu renang jangan enak ya Jo lep apa nekat? Hari peteng kok apa nekat gue? Iya peteng ki maksudnya gue udah tiba serang bur malah cuma blok ono lo perlintasan lo lah yo so yo sini kayak pernah nyantai bermain mau petak makan petak syuting kok salah bermain kan terus kegiatannya apa nih yo turu lah ini iya sebenarnya paling penak ki yo ini lo bro nek syuting ki bar ki sore ini ki so nyantai apa biliat yo rene biliat wah pamuk gudak kae. Ini kan karo guyonan. Oh, guyonan lho. Iya. Lek aja clontengan opo piye kok malah. Tempo. Wih, nek mek marni kae yo, clontengan mulih-mulih nabrak motor kae. Iya, aku Pandor, Yutong, Cenglu. Iya, bro. Terus lanang sitok, bro. Wis kayak wis apa jenenge wis ninggal mari. Oke. Celonengan yang anggo master ya anggo master yang buru-buru ujar-ujar marmin master bontek no main 5.000 orang 5.000 ya main buruk aja cek sewunan kayaknya sewu lik telung jam mau biro apa nih ini apa nih ada buru-buru bro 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 ngasih kan ya kak no aduh blue jet
ora sih, lu dikakno blojer ora. Yo aku yo iki sikil wis screaming-screaming. Wis adem tapi ora terasa. Walah. Yo ora apa-apa ben ae to. Cilikno piye nek? Oh, cilikno, cilikno dicilikno kuwi. Digedhekno. Digedhekno kuwi. Apane sing gedhekno? Iki ne le remote. Dadi iki semakin gede apa jenenge? Ongkone iki semakin cilik. Iki tak gedhekno. Iya. Tambah ya? Iya, tambah. Nah, semakin banter kok malah beku. Ora, kuwi nek semakin cilik apa jeneng derajat temi semakin adem, tapi nek semakin gede semakin orang. Oke, silih rene lho. Wes. Kuwi lah pol 30. Celsius 30. Kok bakalan jadi 30. Iki panganan iki lho, mode butter cookies. Aku semangat lagi. Aku mau. Mau. Kuwi kayak panganan iki jenek karo ben iso lho. Ning iso iki tinggu ana awake dhewe blakemen. Kuwi bawah kuwi nganu dapur. Dapur, Bro. Dapur. Wis cocote awake dhewe mari iki kadang resen, Bro. Oh. Ini dua big movies. Wong apa? Hotel kok apa ndur tipine? Kemesak. Kremesak. Kau apa timbang ning anu? Iya. Ning ndi? Ning ndi? Ning dieng. Ning apa? Ning kos-kosan. Kos drive. Kos drive. Sirin mau kos drive. Kepen kos drive. Lah kuwi kos deret ta iki. Iki mamane iki kos deret bedal ora? Bedal mbak aku. Oh, gelem balik rono neh. Iya. Nang ndi engko? Iya. Bedal terus. Ora maksud e iki kene dolan iki kos deret piye? Kos deret e sapa? Oh, alhamdulillah sudel. Iya. Siap pokoke. Bedal yo. Bedal Jakarta meneh. Gak mamane kene nggae konten nostalgia ning tempat gaweane menoh kuwi jek diterima ora? Nang ndi? Yo ning gaweane menoh nang ndek biyen. Yo diterima tapi aku gak, Bos. Kenapa? Hah? Kenapa? Lah aku disatur sak pabrik. Goro-goro njaluk munggah bayaran. Iya, terus. Dinengno sak pabrik. Padahal kuwi rahasiane sak pabrik. Ro. Kenapa? Lah apa kalau lek misane pabrik mriki ndak yo. Karyawan lebih dari 50 kan wis termasuk PT. PT ya. Terus kok ngopo kok jam kerja ki walah. Kaya mulai jam 7 pagi, jam 8 pagi sampai jam 9 malam. Terus bayarane? Bayaran ulanan, hitungan lembur gak enak. Kui UMR apa? UMR taek. Bayaran mau lurus setengah di Jakarta kok. UMR Jakarta itu berapa? Gua gak tau. Paling 5 jutaan paling ya. Lah aku mulai kerja ki 2000 pirah, 700. 2000 rolas ya? Iya, 700 ki kotor mangan dhewe. Saiki. Lah aku kan terus pinter namanya dadi mandor kuwi. Oh, dia ini maksud pinter kuwi. Lah nek kene trimo pengeluaran barang karo kongkon ngepak-ngepak nguber karyawan lagi mbaut mbaut ya nenggege ya kaya aja mbaut nyentak itu iya wah lah gak ilmunya kan bisa enak ilmunya enak iki umpamane tak modali golek konveksi bisa berapa barangnya konti eh? Loh eh gampang bisa berapa yuk kudu jahit wah lah ciker iset kuki mau pengeluaran barang karo pemasukan barang lho. Oh, tok. Lah kan aku mandor packing. Wih, oh. Mandor produksi. Apa mandor apa? Packing. Wah, lho kok packing brand lho. Lah piye iso ora apa meneh ayo usaha kuwi, kowe kan mandor. Aku nek packing iso. Wah, nek kok jarak karo produksi ora iso lah. Lah, wah. Kan di Jakarta kan mandor produksine wong pati. Wah, pas aku le mandor nganu. Yaitu, mandor kok akeh men, Dor. Mandor produksi karo packing beda, Bos. Oh iya. Tak omong produksi ndekne iki mok cara mau pembikinan tok. Yo. Engko nek wis pembikinan rampung kuwi mlayune nang lantai 2. Hmm. Ya toh, lantai 2 kuwi sampai dadi misale lusinane sudah lusin. Yo. Kuwi kudune barang model kodok. Yo. Misale model kodok kuwi kudune kodok kabeh. Sudah lusin yo kodok kabeh. Lah nek cara mono kurang siji kan otomatis yang tanggung jawab aku. Mandore. Tambel. Yo maksud mbuh tambel mbuh ora ki yo terserah aku. Lah terus nek mulih ngono kae gondoli pirang-pirang losen kae. Lho, kuwi ngono barang turah, Bos. Oh, barang turah. Jadi kon balekno ning weke bose. Oh, terus? Lah kene sing lumpukno wis ana sing ngatok. Rewel. Ya tak gowo dhewe. Oke, bapak iki komisi yo lho. Iya, komisi. Jane kae yo nek komisi nek bayaran. Waya yo. Tapi aku kan tak pikir panjang. Oh iya, aku wis perang-perang tahun ning kene. Saiki njaluk bayaran nek munggahno ki suwi lho. Setahun ki urung tentu diunggahno, paling unggah-unggahno ki
Nek tukaran dhisik. 100 ya. Ku powatu dhisik aku. Mau. Paling keras piye? Paling keras. Maksud mau tak ancem. Piye? Kan blok wong sundonan ya. Iya. Wong sundonan piye kak? Podo balik. Wurung rene tak kontak. Jangan berangkat dulu yang. Ini saya mau apa? Mau nganu ngomong kalau minta gaji naik. Oh iya, Mas. Terus lah. Kuwi kan rek bocah telu jeneng pabrik iki, cah di Purbolinggo apa ndi no? Daerah ngapak. Terus daerah ngapak kuwi cah telu. Kalau aku cah lanang-lanang. Kuwi tak jak dadi sing kuni. Oke pokoknya mbela aku. Misalnya aku metu, metu. Ngono. Tenan kuwi. Lah terus piye? Aku dipethokno bosku karo wong pati. Berarti kuwi ngajaki das-das sing kabeh mbok cai kabeh. Iya lah anak aku. Iya, terus aku sing ngomong bos. Ya minta maaf sebelumnya no. Ini kan habis lebaran ya. Sebelum terlanjur saya ada omongan nih sedikit no. Ya ada apa kalau saya minta gaji naik gimana no? Naik berapa ya, naik 3.300 apa no? Ya. Ya jadi berapa ya 28 aku ngomong no. Sasa 5 juta loro 5 nih biasa orangnya ya. Terus wah gak bisa ya. Terus aku seorang basa-basi. Ya udah bos kalau nggak bisa. Ya maksudnya minta maaf aja kalau saya ntar balik. Masa mau balik? Lah mau gimana lagi? Kerja udah tahun-tahunan yang minta bayaran masih dipersulit kamu. Tak salami. Wes salami. Langsung tak salami Cino Kalimantan gitu. Terus pokoknya? Pokoknya oh iya ntar dulu no. Ini goyah. Langsung goyah bentar ya. Yang tak koleng kabeh ndas telu ning guriku tak koleng kabeh. Mau koleng kabeh. Kan memandek kowe ben metu terus mek opo? Metu terus mek opo? Nganggur ini om ya piye ya di mata nanti sih tapi ya bener juga bimbang mamanya ya ya pernah mamanya terus bayaran sak monoai orang terus orang mergawe yang wah nah ngari di target tuh sedino aku tinjau 500 losin 500 losin 500 losin ya lempet lempet 500 losin ya menungso yang kerja oh pernah tapi ya nyatanya aku sampai 8 tahun kok ya iya 8 tahun tapi harus bangun bandara bro deh bro. Bandara apa? Eh? Gak ngoram kayak gak kue lah. Omongan kok digiti Pak Ganjar yang malah rebut-rebut gue. Rebut-rebut bro. Ya udah bener sih ceritanya mandor ini kronologi ini di apa jadi pecat tapi akhirnya dia nak sih dipecat ki aku mundur diri. Oh dia mengundurkan diri goro-goro loro-loronan bro. Loro-loronan. Iya pernah. Terus pegat orang mana wes males. Kalingan oma lagi kayak pernah dong. Mangkat, iya. Mulai ke mulai, mangkat, terus mulai nih, iya. Terus gak balik nih, ya bro. Terus pikir kerja mulai jam 10 sampai jam 10 lagi aku cara berkeluarga terus pikir orang aku berkeluarga. Cukup pural dulu, ya usah. Aslinya cukup pon. Iya. Biasanya selawe, mau komisi kadang tuh untuk tolong juga. Cukup ki dalam arti ki lapas gue mangan endor. Ibaratnya kayak petuku lah yo. Ya cara monopi yo. Alhamdulillah lah cara monopoli. Iya, alhamdulillah mamane. Iya sing wektune iku lho sing gak cukup e, Bos. Iya. Lah piye melek kerjone? Iya. Melek turu kerjone ngono kuwi yo mumet akhire. Yo wis gak apa-apa, Ndur. Ya, Bro. Yes, apa jenenge? Ya, tak ambil jalan pintas kuwi wis ora bali aku. Ya tapi ada ini sing tak telepon kuwi. Oh. Selamat pas kene syuting nang ngono kae. Oh, syuting. Wah, ya. Pas nang sekolahan kan lo karo Evan Losdell. Oh ya, dia. Dia wis mulai apal dengan artis-artis kabeh, Bro. Wis mulai kekinian. Biasanya dulu ini ngapa? Jadi bukan latihan ngapa? Yo, lo. Yo kudu koyo ngono. Lah aku sobat jadi aku lali. Iki sapa ndur? Alah aku yo lali lho, awake dhewe dereng sombong. Yeah. Kok iso? Kowe kudu sing kudu eling. Aku iki kopior kene lalinan. Iso. Yes, Bro. Iki wayahe turu dhisik iki. Oke. Okay.